Bumi gonjang ganjing langit klap-klap katon Leregen dencanging aris risang mawing gandrung Sabaran kadulawa kerekang moyak mayik Sara Basanta wonten dawuh sabda paramandika Kangmas Gajaksa Kangmas ngene mandheg delo di awake dhewe wis mapan aning madyaning Tegal Kuru Kasetra peperangane para Pandhawa lan para Kurawa nggone nglakoni perang Bratayuda Jembirangun ning madyaning satengahing Tegal Kuru ora pangling iki ana menungso gedhe dur godhek weksim Baradada minangka dadi panagahing para Pandhawa di inggih lakar kados mekaten Kang Mas menika mboten pangling kekasihipun Raden Werkudara ya menengo takonane dari aku Werkudara wah papan para nyata kowe sapa tepungke bae aku senopatine pengapite Kakang Harya Suman padha-padha trah saking Plasa Jenar jejulukku Prabu Gajaksa aku adine Kakang Gajaksa jenengku Sara Basanta Werkudara wah adine bedhek senggone Gajaksa karo Sara Basanta mapan kepara nyata Werkudara wis dina saiki endi kakangmu senggone tak soeke cangkeme karpen mati dadi pangan gagak batange keparat keparat kowe wani nyamah marang asmane kangkangku Kakang Harya Suman ya Kakang Patih Harya Sengkuni iki lho adine Patih Harya Sengkuni Prabu Gajaksa lan Sara Basanta kang bakal nguntapke nyawamu ing neraka jahanam Werkudara ora sandatak sumbar nyatakno sumbarmu Gajaksa Sara Basanta aning madyaning Tegal Kurusetra kene mung isine loro menang apa kalah apa menang mati apa urip loro apa mati wis dadi sandhangane wong perang aning madyaning Tegal Kurusetra kowe ngerti apa ora Gajaksa Sara Basanta kepiye Werkudara ngertenono dina saiki Bratayuda kemo perang suci perang adil perang kang luari marang punagi sapa gawe nganggo wong tandur bakale ngunduh wong utang bakale mbaleke pirang-pirang taun Pandhawa digawe rekoso dening Sengkuni lan para Kurawane ngerti apa ora Pandhawa dicak main sesukan dadu rikala semana aku ngatek dadi menungsa buangan lawase 12 taun aku wis ngalah ning kersaning Gusti 12 taun kowe ora umpetane ora konangan dening para Kurawa mulane terus saiki aku bakal njaluk balining praja Ngastina Sigara Semaka saka tangane Duryudana. Kana Werkudara, kana kowe iki bisa ngundat-undat lakon utawa lakon sing wis tau mbok lakoni dening para Pandhawa ning ana syarat-syaranane. Yen pancen kowe bakal njaluk balining praja Ngastina Sigara Semangka saka tangane Koko Prabu Duryudana langkauna dhisik bangkene Gajaksa lan adikku Sara Basanta hayuh Werkudara sapa lena marganing cilaka ning madyaning Tegal Kurusetra kene mung isine
perang karo perang wani apa ora? Ayo, Warekudara, sepiro kadigdayanmu ora gadang aku Sarabasana lan Kakang Gajaksa mundur jangka. Ayo, Warekudara, ketokno jiwa kasatriyanmu. Ora sandadak sumbar, ora sandadak blawanan cangkemmu. Edan keparat, nyangkem-nyangkeme mungsuh ora dadi apa. Mungsuh ya ora sati basane angel. Mulane terus saiki kowe gandeng belani Angkara Murkane Duryudana kang bakal diombro-ombro mungsuhe dudu sapa-sapa. Warekudara kang saguh nguntapke nyawamu marang neraka jahanam parat keparat. Nyandak wadi kowe Warekudara. Ayo. Wis pirang-pirang akeh banget banten ing pranging Tegal Kurukasetra kene. Mung kare diputeke Gajaksa Sarabasanta ing antarane aku kelawan kowe sakloron sing dadi pakan gagak batange sapa Gajaksa Sarabasanta apa Raden Warekudara yen pancen Pandhawa wis dikodratake menang ora kurang-kurang jalaran ning yen pancen Pandhawa dikodratake kalah saka paranging Gusti wis sukmaku bakal penasaran, aku bakal nangis ing atase Angkara Murka kok ombro-ombro haring matering jagat raya kene. Mulane ayo separo kadigdayanmu ora gadang Warekudara mundur jangkah. Edyan. Tatanen rasane atimu Warekudara tanding kelawan Gajaksa lan adhiku Sarabasanta pangapite Kakang Harya Sumanja Kakang Patih Harya Sengkuni Warekudara. Ora kaget cobanen glitha ndasmu iklan saiki.